Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Kaila Hidayatu Rahmah saking kelas 11 LPB setunggal. Kula badene maos geguritan ingkang berjudul Tandur. Tandur anggitane Widodo Basuki. Nyelehake sanggan noto ambegan, ngilangi ati grantes nalika lemah isih teles. Apa to kang jinarwa jen sanyatane kabeh piwulang. Tetandur apa kang bisa tinandur, dadi wajibe urip kang ginelas. Kabeh wis tinata, ora ana kejaba nenandur pengarep-ngarep. Ing gurnantine wengi awan, apadene padang peteng. Tandur wujud manunggale wajib langit lan bumi. Nepusi purwaning dumadi, punjere banyu perwira suci. Tandur obahe penganti lan mrukti. Pitakon sinandi, apa kang bisa ditinggalake sawise wektu gumanti. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.